Surat An-Nas niku marai ngilangi was-was. Kula jenengan kadang-kadang wudu yo was-was nggih mboten. Salat yo kadang-kadang was-was. Takbir rada didadi kadang-kadang. Ana kiai ngimami takbir ping 45 ana lho. Lho nggih mboten niku. Wudu banyu wis rata nang rai, rumangsane durung rata terus nggih mboten niku. Wonten mboten ngoten niku? Wonten. Kula sae sanget badhe wudu, badhe salat, waca Qul a'udzu birabbin nas. Wong setan niku pinter kelak pun matur, setan ki ora goblok nggih mboten. Setan ki ngalim, luwih ngalim timbang malaikat. Pamenet bangsane kula njenengan kalah ngalime karo setan. Mula setan iblis nek mung bujuk rasah melu sewelasan wae pol gampange. Mula menawi badhe salat maos Qul a'udzu birabbin nas. Syukur tambahi kaya donga tarekah nika nggih Allahumma ya kena ilahi ya kena arep salat amun syukur was ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka utawi Allahumma anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ki wae usolli fardhu dhuhri sak teruse. Iku penting.